Selamat malam Om. Selamat malam Dek Ambar. Tapi aku mengedurung tepangan karo sampean. Nah, kita pertama kali bertemu loh. Betul sekali. Ini gini, salam kenal. Kenal maka tak sayang. Betul Dek Ambar. Niki jenengan kula pun sumerep asmanipun kranten niki wau pun dipun paringi sumerep kalian Mas Nova. Niki kawula niki Sutris. Yen Pak Sutris. Pak Niki Sutris. kula manggil jenengan pripun? Yo, monggo kersa. Lek masalah panggilan itu saya enggak bermasalah. Penake napa? Kula lek ditimbali Kong. Kong ndak apa-apa, Mas malah luwih dhuwur. Napa kek? Oke, Dek Ambar. Nggih. Tentunya untuk malam hari ini kita memenuhi permintaan dari saudara-saudara kita, khususnya masyarakat yang ada di dusun. Dalu niki ngawontenaken kegiatan bersih desa. Bersih desa. Niki suatu kehormatan buat kula kalian panjenengan. Nggih mugi-mugi niki dusun apa niki Banyu? Niki wau Lo Beduk. Oh, Lo Beduk. Sumber Kepuh. Tanjung mlebete Tanjung Anom. Tanjung Anom. Mugi-mugi warganipun tansah rukun. Niki dongane rukun. Nggih, amin Bu, ngoten lho, amin. Amin. Kita adem-adem. Adem-adem. Rezekine lancar. Lancar. Kuwi sing durung kagungan putra. Iki sing duwe Wah, sing duwe campur sari. Iki Banyu Urip. Oh, iki Banyu Urip. Piye to jane? Oh, lah iki mengke kok alamate urung tak. Jadone dongane ra teko iki. Ya, muga-muga ya tetep teko. Dongane mari dulur-dulur kabeh iki wis rawuh. Nggih. Mugi-mugi sing dereng pikantuk jodoh enggal-enggal pikantuk jodoh. Amin. Sing durung meteng muga-muga ndang gek meteng bareng. Ya, kuwi sing penting. Sing Sing penting terus kok nanggap campur sari yo Wijaya. Nggih. Karo apa meneh dongane? Cajake YouTuber. Iki mendhe sampe jejer rapi nggih. Oh, sampe ra nggawa payung kok, Dik. Enten Pak Cep Andum Suka. Nggih lek lintune sinten saking sinten mawon niku? Nggih. Hah? DPS Budaya Ngoten niki matur gunging panuwun para kanca-kanca. Nonton online. Niki ngeten kranten niki wau nggih sampun ngaturaken menggahipun atur donga Dek Ambar. Niki nggih kados padatan awake dhewe ngaturke tetembangan. Lagu-lagu campur sari. Oh nyanyi to teng mriki. Ya sampean takkan jumeneng takkan nyanyi. Tak kira dikon matun. Lho yo aja kene gak ono sawahe ya. Oh, pastos sampe kok ngono ki mau. Muga-mugi nggih panene nggih kathah nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Ngaturke tetembangan monggo sesarengan kalian Mas Putut wonten dalem mriku. Campur sari Wijaya. Sak jose
Bapak Swadi WPS Manajemen kondo-kondo di ember. Ora pamitan. Ora pamitan. Wis lek budal ki pamit ngalihe ora pamit ki ya ora apik. Ya ora penak. Ya kudune panggah pamit, mlebune wae pamit. Matur suwun niki wau sampun ngaturaken menggahipun wonten setunggal tembang. Iki tembangnya campursari lagu sing wis luwas iki. Dijudah meneh. Dijudah meneh. Tapi ya petet poe enak banget. Kepenak. Nggih, matur sembah nuwun.
rumiyin lenggah nggih samangke gantosan rincangipun ingkang dereng ngaturaken tetembangan wonten dalu punika. Lan ugi terima kasih buat teman-teman yang barusan hadir wonten ing dalu punika nggih. Samangke niki kula ugi nampi request saking teman-teman donatur kegiatan wonten ing dalu punika.